saya suwe saben jejer nyekel tangan yuk ya banjur ngomong mas aku tresno kowe kembang kenongo gawe atiku lara tenane lho kembang melati agawe larane ngati kembang kecubung agawe atiku bingung yuk kembange mawar tresnaku wis katon buyar mula wong tresna ora kena nggo sembrono ya ora becik kanggone para wanita kembange rawe iku paribasane tenimbang rame luwe becik tak tinggal ser yuk ya ya sepur ora gelem kondo-kondo karo aku. Besone aku kondo kok tak sangoni sik tak kusen gombal kandhani kok. Ki mau kembang rawe munggahe numpak sepur lagu pamungkas saking Kancil Jaya sampun dipun aturi. Menawi wonten klintah-klintune atur salah lan basa nyuwun agung ing pangapura ingkang sakata-kataipun kunjuk kagem warga Glonggong. Lan ugi matur nuwun sanget kalian segenap Bapak Panitia Glonggong ingkang kersa nimbali pagelaran Kancil Jaya. Muga-muga Kancil Jaya masih hadir di hati Anda semuanya. Tak lupa bersama Kancil Jaya matur nuwun kanthi asesanti, hidup dengan seni kita akan terasa indah. Hidup dengan teman kita akan terasa mudah. Hidup dengan agama kita akan terarah. Matur suwun. Kandhani kok, Nduk. Wong anggere wis ditangkap ya matur nuwun. Sok mben ben ora kapok. Kandhani ning piye, Nduk? Pancen bener yen wis diwenehi matur nuwun.
Kandhani ya. Iki mang aku patok aku siji kok, Nduk. Patokan angger inom loh masobiri biasane wong sabar ki kasih Gusti Allah. Aku ora njaluk ning para penggemar Kancil Jaya maringi nggih matur nuwun sanget. Wah. Ayo iki penggaweane wis padha rampung, Nduk. Ya wis rampung ana aku nyusul nang kene wis lek ngombai ya wis. Ayo nek ngono wis ane padha rampung kabeh ya padha bali. Atak sawang-sawang kowe ganteng tenan. Rasane aku ra kudu kenalan. Ora kudu kenalan mergo iku bojom dhewe. Lah nek aku kenalan aku ngodok mbok brengkolang kok ngisor. Walah sajake grayak-grayak mangklingi ngedap-ngedapi janjane kowe iki supo? Loro prajurit. Kowe kuwi sapa, Aku Sri Tretek Gentek. Tembungmu sing piro? Ayo kowe iki supo? Kowe iki sapa? Lah yo dikandani bolak-balik kok aku iki Sri Tretek Gentek Mas Yami. Tembungmu kuwi kliru, Lah terus Sing bener kowe iki sapa? kowe lali karo aku. Aku iki sapa ngono ah. Lah yo Aku sampe aku kandhane anggere ora padha mahasiswane yo ngene iki ya. Mau pateng gemrandul ngene iki ndek mangan utang apa mrendring. utang apa wis sering piye padha. Lah ora padha ae. Mas Putih. Mas Putih. Sampeyan menanti. Ngapa mulai? Ih jebule ndoro prajurit lah duwe 70 kok ya kudu ngesuk ae. Apa, Panjenengan menika. Aku ki ora doyan duit. Saestu. Duitku wis akeh. Saestu. Belanjaku wis akeh. Napa menika leres? Mane mung kuwi, Napa panjenengan menika mboten ngersakake dhuwit? ora butuh duit aku. Oh, kandhani dhuwit kok. Doyane sego nek dhuwit ora buta. Gayane mbok rewangi bengi-bengi wedal lepenan blok-blok nek ora makara dhuwit iku lho. Iting lho takok karo Pak Bayantopo. Pak Bayantopo njajal nek kono niku lek mall. Lah kowe bobot dhuwit ya gelem ah. Nek kuwi ning omah ditagih anak loro. Andani. Ndak nyendah bali ndak rasa gagas wong loro iki. Aja kesusu bae. Coba ambune kecut. Kowe nyino karo aku ya? Heeh. Doro prajurit kok ambune kecut. Le jajal ngene, Cik. Ah sukete jembrung wayahe jabuti. Ana aku iki lho aku bingung. Lah kok iso bingung lah kowe kok ngrasakno awakku bingung. Lah wong aku sing duwe awake bingung. Lah iya. Sing siji ngomong sekecap, kowe nyari rong kecap. Terus? Kene telung kecap, kowe limang kecap. Nganti- Nganti aku ora kuman kecap. Nganti kowe roman kecap ini tak kecap. Rumangsam. Ya Allah, gantenge. Nduk. Cara kowe nek dimpek bojo ngene iki gelem apa ora, Nduk? Kowe. Heeh. Dipek bojo kuwi. Lah apaan gantenge ngene kok, Nduk? Alah ganteng wong Doro prajurit iku adakane lamis yen ning pengarepane bocah wadon sok ngalembonon yen ana perlune. Ning wis samburine mengko alah ya adapan. Wis toh. Tenane. Mangati yo. Suwer cintaku mung kanggo awakmu. Please. Aku ora mudeng omongan ngono kuwi. Lho, Kok dhisik? Sumpah, cintaku mung kanggo awakmu. Ada, kowe ora muni ngono. Kowe engko bengi anggere njaluk ora dikeki. Wis toh. Lu ora dikek apa ndak? Karep iki piye? Maksudnya aku njaluk dhuwit lho iku bojomu kok. Mulane kok ngomong ngono, jajal kok ngomong ngono karo aku agek ben diberkolang bojomu kowe. Alah. Wis toh. Apa? Aku iki Doro prajurit. Apa, Mas? Wis toh. Ada apa sih? Kowe yo mas yo kena. Nanging nek omongan tembung mas ki sing maju ki lak tutupmu. Kowe ngomong sing apik. Lho mas sing kok jokno kene kok iki. Aduh, ora mbok jokno kowe malah ngejokno banter ngono. Lah aku mung karo. Kowe ku dengar apa ora? Zamane 2012. Lek aku mah kok rumah. Wis mau apa? Dicek ati ane. Coba cilik kok kono kuwi Sing lho. kok iki kok
Bu, kok sik tak takokne karo warga Glonggong. Bu nek biasane ambane mek tis apa? Kok sik aku tak takok karo nyaiku sing wis pengalaman. Nyai. Apa lek? Ndok gemak. Kuwi aku nek kene iki jam rawan ora denger ngono kuwi, Ndok. Ngetok rek, kowe becik wis semingkir ae. Sumikir. Lho ning kene aku penggawe aku rung bar kompon sumikir. Lah nek aku ning kene wis lumrah wis kaya 70. Lah nek kowe ning kene sumikir ape entuk apa kowe? Kowe ngino kawan aku. Ndoro prajurit saben tanggal 6 mesti tompo gaji. Iki mun aku. Beda nak kowe. Nak kowe ra pok rewangi maca tandel urung tan urung kowe ra entuk bayar. Rambuk rewangi dan kaya ngene ora bakal entuk dhuwit tak. Salah. Paling-paling doro prajurit ning dhuwur kene ning dhuwur panggung, prai ngetoprak ndara maca ngedos. Lah teh omong kayak ning kene ora dadi gedibal, ora dadi abi ra ora entuk bayaran. Ning kene ya padha-padha ae yo Le, Kang. Lek jamin. Kalau ning kene maca karo warga Glonggong, ngapusi duwe wong Glonggong iki lho kowe iki rumah sam lah. Kowe kok ngono aku rumah sam ora ngapusi. Duite wong dong. Lah piye? Baturi melek. Baturi melek yo. Lho bojo. Lekan kanggo sedekah bumi nek golek-lek. Lho lanang wedok kok padha trepe iki tumbu tok tutup. Lho, piye to kok tumbulan tutup kuwi? Darane ngapusi duwe wong Glonggong mo. Baturi melek. Ndoro prajurit sing isih muda lan taruna, gagah pideksa, sugih bondo lan donya. Iki mono nang papan kene isih Joko. Wong ketoprakane diarani duwe bojo iku moh bungandane ya. Jenengane tanglet ndi ketoprak ndi ae. Sapa sing duwe bojo aku ning kene Joko. Lho kok ora isin karo bojo mlek kowe angka lho. Wong ning omah ngoni anak loro kok iso ngarani Joko iku wis Jokone nggih ndi lah. Jane kuwi sapa to? Heh? Saben-saben kowe ngombang ambene aku ki sing bojo. Lho iki iki ndak amnesia kita gam dhewe kok iso lali kowe. Aku malah ora mudeng belas. Lho, aku iki ndak wis lali apa nek kene dapuane dadi bendoro prajurit iki lho. Semeng iki kok lali karo tanggane ngene kendajal ning omah. Ayo antek kok mangkat jam piro? Beteteken mah. Betetek nek dikarep balani karo Pak Bayanto apa ya gelem tok sawerane. Betetek ning pojokan blok ora entuk ndadek dak emoh aku. Wis tok kowe buka ora bakal tak wae ya. Iki ngopo? Kowe denger? Aku ngetokno swara ora ana rupa. Ojo nek kono ae jemi kowe mi. Bener areke wong edan. Kowe njaluk ambung gampang. Nggo syarat. Wes ndang mulai kowe takoki. Lho kowe mang nganggo minyak apa ora jamin jarine kejuduk. Andani. Aja guyu. Guyu teh bompet. Sajake kok tepung karo bawongan loro iki lho. Ditambah kok ndoro prajurit ana ing Mojopas sampean kok nak entuk pidana piye? Aku ono ra wedi nduk entuk pidana nek dihukum ning penjara karuan. Kowe iki Kowe kok seneng dihukum iki piye to? Maksudnya nek penjara ketoprakan sing kok esuk yo bar ae. Nek penjara nek LP Pati yo aku ndak mau ah. Kandhane wis aku tak mulai dhisik. Ya wis mulai. Ayo mulai. Ora usah gagas biasane wong ganteng-ganteng ngene iki kakean pola. Kowe kok kaya klebon orang-orang to, Lek? Lah ndekne ngono iku yo direspon kok. Dengar nek pawahan kaya siwur ora ana patheke. omah sama aku mau. Lho, rumah samu mah kowe. Yen tak tawani ngono kuwi rumah samu kowe mah. Sama aku mau. Lho, lah kowe mau apa gelem? Hehehe, ada nasih lho. Aku ra Rumah bojo. saya iku sapa, Nak? Pawaan bleguk mang, Aku ra bojo. rande bojo. Please, ra bojo aku. Sumpah katipah bakal tapah nak kowe rande bojo. Nen. Yakin soliki bakal bensin kowe nek urung di bojo. Batur turu aku wis duwe. Kandhani kok jos. Oh, batur turu. Wah, ndelok ndeloki latem. Wis. Rene. Sing cak siji iki ora usah dilateni. Apa lah oh? Mau wis tak kei minyak kok. Minyak sekilo iki mang tak kene. Ambune apa lah?
Heh? Wacut. Kucut, wah kebeneran nih jangan asem ora rasa ngekei cokak rasa tuku cokak karek ha enak. Wes dah aku tak netepi kewajiban yo. Kewajibanku ku mempersatukan hidup aku mah janjian karo pacarku. Kene kene nak janjian karo wong loro iki ya. Aku ora janjian wong aku ora tepung kok. Ini ora ngono ora bakal rampung, Ya monggo iki. Aduh. Aduh. Kok sik Aduh, Mas. Dimas. Dimas, ono apa Kang Mas? Gegerku rasane coblong iki nek apa Dimas? Mosok ketatap apa ki mau Dimas? Ono loro Kang Mas. Ono loro apane? Loro sing coblong. Endi karo endi? Kene karo kene. Ki mung ketatap apa ki mung rasane? Aku ngerti. Ya apa? Tatap apa aku ngerti aku. Gambaran bare kok duwe peng. Peng dengkulmu ngono. Kok coblos loro kok. Kuwi jenenge ketatap Ketatap apa? gunung. Oh, ketatap gunung loro iki. Ah, bener ra tok. Oh, itu jero sale timbang mangan. Lah iki sandalku mang mbok gadekno. Sandal kok iso mbok gadekno? Aku kira tau nyolong serandal. Lah sandalku mbok gadekno. Wong ndoro prajurit kok nggo serandal karo Ya kuwi. apa sandalku mbok gadekno endi, Om? Lah sing kok cekel iki apa? Iya apa iki? Bener Kalau apa? sandal cepat wae kok nanya niku. Teng jabang bayi. Besok yen tok aku ndek turun aja nganti koyo gentek koyo ngene. Lah, titani tak gugu omongan tak titani omongan. Sombe nek metu anak. Aja ana bojone. Amit-amit jabal bayi. Loh, sampean niku meteng. Sampean meteng. Kok dikebok? Besok tak wis aku duweni bojo, bojoku meteng, aku amit-amit dhisik. Oh, ngoten. Kaya ben ora turun karo seritet Eh, gendeng-retet. senajan orang-orang ngoten niku ngayani niku. Kok iso? Nggih, gawe senenge wong niku. Ning aku yo seneng atiku aku dibur karo Sri Lah, Gentek. Yen ora ana Sri Gentek aku ora bakal seneng. Nun sewu jenengan niku teng jene sendang lajeng napa? Kowe bangleng karo aku, Lho, kok bangleng kuwi napa? Kuwi lho sing ora ngerti suwe yo. Nah, bangleng karo aku. Sinten jenengan? Lho. Yen kowe lali karo peraupanku, wajahku, Aja iya. kowe mesti ora lali karo suaraku. Sing merdu, nyaring. Segara sing kuwi sapa? Wis bloko suto wae. Bloko suto. Sampeyan sinten? Aku ki lali tenan kok. Ing desa aku kudu rerangen. Sinten? Kudu rerangen. Ngaten kula elek. Nek sampeyan kudu lerangin niku ada sing. Kalah nggih, kula bingung jane saestu lho niki kan sampeyan nganggo ngaten niki lho. Lho, mesti bingung to kowe? Nggih. Ning desa aku pakaian kurang ngene iki, sandangan kurang Lan ngene Sari. gemebyar. Ya mergo saka tetembunganmu sing rikala semono. Saiki aku wis munggah derajatku. Ya mergo saka aku budidaya. Cekane nggonku temeka ana ing papanmu. Cedhak sak pinggiring sendang. Aku bakal nagih kelawan awakmu Retno Wulan lan Wulan Sari. Nun sewu kula niku gak duweni utang. Kula eling-eling nganti sok biyen aku aja nganti duwe utang, aja Kowe nganti. iki ora duweni utang, ya. Ora Ora duweni utang gondo donya. Nangke kok sampe nagih kula. Ning kowe duweni utang janji karo aku. Kuwi bener apa sing dikandhakake lawan Janji. Utul Janji rame. napa niku? janji sing rikala semono. Kowe saguh gelem dadi bojoku. Loro antaraning wong sawiji. Kowe mono mengko gelem dadi bojoku lan kudu rerangin. Oh, nika to. Heeh. Kula niku jane lampun boten seneng karo sampean kula semanten. Jenengan niku penggaweane main, ngombe, ngadon, anggere ana bocah wadon liwat terus sampean godho. Kula niku mboten seneng kalih watake sampean. Mula kula nganti gawe cara ngoten niku, dimen sampean niku mboten bacot tresno kalih kula. Nanging kasunyatane aku sik wis lakon. Apa sing dadi panjalukmu Retno Wulan lan Wulan Sari? Kula kan kandha mboten seneng kok. Aku Yen wis to aku nggono. dadi derajat lan pangkat, aku dadi wong kajen lan kelingan.
mergo saka tembungmu sing rikala semono. Saiki aku wis gayuh cundakaning kawriyan, Cap. Nanging aku saiki pengen mulyake kelawan awakmu. Jesku supaya sampean iku ben yo mari kabeh tumindahe sampean. Aku saiki wis mari tumindakku sing Allah. Rikala sakmono tumindakku sing Allah wis tak tinggal. Aku wis dadi senopati ana ing Praja Majapahit. Yen aku tumindak sing kaya dhisik, mesti aku bakal kapidana dening Sunan Prabu. Kanthi tembungmu sing kaya mangkono, Bumega sakjroning atiku, kabeh wis tak mareni tumindak wis tak gawe becik. Pertaulan lan Wulan Sari. Apa to sing kok pilih? Yen to ditimbang bobot lan bebeti. Ayo simping lan kudu rangin. Pimun ora kalah karo wong ana ing Karang Pradesan. Bagusi sandang penganggone. Sugih sarwa kecukupan ing mangkone bakal duweni tanggung jawab karo awakmu. Wong tuwa niku mboten seneng nggih mboten saged dipeksa, wong dipeksa niku saged. Sopo sanan lara, ngopo bidune wis gak lara. Yen Cinandra warnane tembungmu diurungke. Aku wis rumangsa wirang. Wis rumangsa kebacut sakjroning atiku. Lah sing mboten duweni sen niku jenengan kok ndara. Kok bisa pingandani yen aku ora dhisik? Lah jenengan niku genah wong kula niku pun mboten seneng kok sampean oyak-oyak. Kowe iki aja nyalahno kelawan aku. Nanging sing salah iki kowe. Kok
Mergo kowe ayu, aku kudu. Watu hitam kae atos, Watu hitam kae atos. Ketetesan banyu sithik, mongko sithik dheweke bakal ledok. Nang gene opo? Atimu kuwi ngungkuli watu hitam kae. Ing papan iki ora ana wong liya kejaba. Karo kowe ora. Yen kowe ora gelem ngladeni karo aku, kowe ora gelem dadi bojoku, sak netra wae sak kedepe netra aku gelem. Pertawulan lan piwulan sari. Sepisan maneh. Aku ora bakal tumindak sing kasar. Aku bakal ora solo krana awakmu. Yen to kowe gelem apa sing dadi karepan. Njaluk tulung kok ora semangat iki. Sing lumrah yen njaluk tulung ki ya sing tenanan. Jeneng ketoprak ya. Tulung. Lah wong wadon niku ya nalus, wong wadon niku jare kok nalus. Lah nek kula niku kasar niku dak nepiko. Ana apa kon njaluk tulung? Wis sampeyan gelem nulungi napa mboten? Yen aku bisa ya aku bakal tetulung. Nah yen aku ora bisa aku ora bakal tetulung lawan kowe. Saestu lho nggih. Sampeyan sinten niki? Aku Rangga Gadung. Sedulur Rangga Gadung. Aku Retno Wulan. Retno Wulan. Aku Wulan Sari. Retno Wulan adalah Wulan Sari. Ana apa kok kowe njaluk tulung lawan aku? Ki ning mriki sing ngaten jenengan kula ajeng nyuwun tulung sampean. Kondo adik kowe. Kowe yo malah doyak kok meneng aku ya arep njaluk tulung karo wong ganteng. Ana apa? Ini yo sedulur Rangga Gadung. Tenane aku mau lagi ning gone sendang. Nanging lagi wae dioyak-oyak karo pawongan loro cacahe. Yo kuwi ndara prajurit ana ing Mojopahit. Karepe apa ngopo? Kula niku ajeng ditresnani, kula ajeng dipek bojo nang nggih niku leres. Niku le prajurit. Jarene niku ndara prajurit saking Mojopahit. Wes sare. Sampeyan anggap apa aku? Tak kira ki tunggak jati sak tengah dalan sing didungi kaya dene manungsa. Lah nggih, niku sing diarani ndara prajurit sing ora tata nggih niku. Iki gak ngoyak-ngoyak lho. Nggih, lho wong ndara prajurit genah ana wong begeger semene gedene kok diarani tunggak jati. Matanya Ape kok kataran. arane tunggak jati? Ape kok arane tunggak mauni? Sak karepe Lu sampeyan. sampeyan niku aja trimo diarani tunggak jati. Wong apik ya ngene iki. Wong lenggana diarani sapa wae sing olo-olo awake ora bakal nesu. Wong apik iki. Akoni. Apa sampeyan seneng yen sampeyan ngarani aku tunggak jati apa tunggak mauni? Ora bener. Ora kaya ngono sing tak karepno, ha? Sing tak karepno wong wadon loro kae. Wadon loro. Iya, kowe nek iso mingkir aja mbok palangi anggo seneng karo wong wadon kae. Iki kalebu sing koyak-koyak lawan. Nggih, niki ndara prajurit ora tata, niki ndara prajurit ula-ula niku. Sampeyan kok ora iso mbedakno to? Padha gendenge niku. Bokonge wong wadon karo bokonge wong lanang mesti bedone akeh. Aku
Kuwi yo gumun kok. Nek bokonge wong wadon iku empuk medhuk. Oh. Masamu telo. Godhokan Nek bokonge wong lanang wates. Lho ki beda. Beda. Ki kualik karo tahanan iki. Kok Sing sing kualik? wadon ki mung ketok kenceng kotos kenyal. Nanging beda sing lanang ki mau. Sansaya ayit malah. Wah, Sansaya mesti. empuk iki. Angger empuk wong lanang kakean. Kakean apa kuwi? Kakean lari. Wis. Sampeyan kandha apa wae yen atine sampeyan seneng ora dadi ngopo. Iki jenenge ngino. Mangsama aku dolanan piye? Iki bawangan. Nggih, niku jare ndara prajurit udah rerangin karo Haryo sesimping niku. Bagus ning kaya wedhus. Kowe ngomong apa? Ngomong apa? Nggih. Aku mbarani kok wedhus. Nggih, Ono jare yo sampean wedhus. niku bagus. Ning Aku ki wedhus lanangan. Wedhus lanangan. Iya. niku Su, ya wis ra apa-apa wong enek wedhus wedoke kok. Apa? Wedhuse wedok. Wedhus wedok ya. Oh iya. Iya ora nesu ngono wedhus wedoke, ono gathoke. Sinten asma panjenengan? Ndara Senopati, Ndara prajurit Haryo Simping. Oh, dorang. Ora apa-apa ndara prajurit sugih. Aku ki gumun. Apalagi tak centok ngene. Kapale jebule pirang-pirang. Ora sumbut. Risi ndelok tangane. Bagus rupane wong desa, tetep kapale penggane ngarit. Drijine dadi loro. Apa tuku aku wong desa ala mungguhe sampean? Iya, Nom. Beda adoh. Lah beda adoh. Senajan tok kepiye wae, nek wong desa ora untan wurung kok. Ora ono ajine nek karo wong kutha. Tak ada apanya. Ampun ngino kalih tiyang desa nggih. Sampean tiyang kutha menawi mboten enten tiyang desa mboten saged. Sapa sing kondo? Kula. Sing bisa ngobetke pamerintahan. Kuwi ora ana liya mung wong kutha kaya dene Ndara prajurit. Lho, nek wong desa isane apa? Paling-paling esuk-esuk ya macul. Nak tangi turu paling-paling nempal. Enggak kletong. Wah, nanging beda nak wong kutha. Nyambut gawe ning mung karo pulpen, wis entuk duit. Kowe nak orang telung sasi, urung panen, urung entuk duit. Berarti wis cepet wong kutha. Sing ngobetke pemerintahan ora ana liya ya wong kutha kowe dening awakmu lan Mesti estunipun leres. Menawi pamerintahan menika wonten ing kutha. Nang menawi wonten ing kutha mboten disungguyung kalih tiyang desa. Panjenengan ugi mboten saged dados prajurit. Kok bisa kuwi kandha sing kaya ngono? Panjenengan tiyang kutha. Dahar panjenengan menika napa? Ya sego beras. Beras menika saking napa? Saka pari. Pari sinandur. Sing nandur wong Wong kutha ora mangan sego pari yo iso urip. Lajeng dahar napa? Oh, titik. Roti menika saking napa, Den? Sungkut tepung Tepung menika tepung napa, Den? beras Beras saking napa, Den? pari. Pari sinandur sinten, Den? Wong Lah nggih kula bali niku wong desa, sampeyan niku ngelingi biyen ya wong desa. Ora usah ngomong-ngomongan wong desa karo wong kutha sing baku wong desa iki disirakno wae. iya. Apa jeneng? Rangga gadung. Ini lho dong, apik-apikan Natal. Kok dong niku. Jenenge sapa? Anak Parman, ini lho Man. Tonggo gadung ini lho dong. Ya sak kersa. Kowe sumingkira ana ing papan kene, aja nganti kowe ngalang-alangi aku. Aku enono dalan. Aku bakal seneng karo wong wadon loro. Aku bakal sumingkir yen tumindake sampean sakloron ki ora sampean tutup. Apa aku keliru? Keliru. Aku jejere wong lanang sih Joko, yen seneng wong wadon sih prawan, kuwi wis pas lantrep lho. Nanging bocah wadon sakloron ora duweni rasa tresna babar pisan. Sapa sing kandha ora duweni tresna? Retna Wulan dalam wulan. Dheweke mlayu, dheweke tak semayangi jaluk Honda Jazz. Sampeyan ape nukono Honda Jazz? Lho tumpakane sampeyan ceketer kok ape numpak Jazz. Wis to. Sepisan maneh tak elingke. Aja ditutupno anggone sampeyan saron rawas. Aku yen iso. Aku dadi bupati. Apa sing gua adep prajurit wis dolah Bilaraga.
ngadepi kuwi tan monggo kuliah. Apa meneh mung sadurma prajurit sesembahan yen luput munggo ing kawula bakal tak tupes tapis kang tanpa tilas. Ngarepane wong Ois! Itu enteng awake. Wong ora tau mangan yo enteng. Walah, aku nek ndara prajurit aku taplok itu. Alah karo wong desa yo kalah. Alah niku. Lah niku lho wong desa emang tau ndara prajurit. Aku nek Songor, aku nang loro-loro aku. Oke, sana saya aku sing balik. Katanya pun ada. Ya tumindak kang Iki Mas. Mas apa? Iso nyambi. Oh, bener ada prajurit gendeng. tumindak kang kaya ngono rasa dadak ditulat. Oh, nggih. Kabeh mau kleru. Aja dupeh kuwi prajurit banjur tumindake sapenake dhewe. Ngaten. Menawi mboten wonten jenengan waduh kados pundi kula wau lho nggih. Ora sandadak kaya ngono. Wis ora ana kang ganggu gawe kelawan kowe sakloron. Prayogane mulih. Kang lewat dalan sisih. Oh, ngaten nggih, sedulur nang gandul. Tresing rasa
Halo. Lelo la lelo. Jos. Mbok wis bongkol. Arep mbok undang nak kene ku. Apa nyanyi apa pecat? Bang bayi maune kok dilairno barang lha apa? Heeh, ora dilairno balekno lebokno wetenge bojomu lah. Lho ngene tekan bojoku ndak. Lah tek rantut dilairno. Buantere cocote. Sedange turu sapa? Ora ngono. Ketoprak sing delok kok ora wong tok. Meja nek dur-dur ngene didelokno wong. Ayo ngono, do nyanyi kepenak oh. Kok Medhuk matam suwek ngono. Ketoprak ora gelem nyanyi. lah toprakan tek mbok kon nyanyeni wong lah. Lho kowe cek salah kowe cek melu. Salahe tek mbok jak. Lah salah kowe cek gelem. Lah. Kae Kaya mak ora butuh dhuwit, aku tanggo apa lah dhuwit. Dhuwit nek omah pirang-pirang tak pakakno pitik ya ora doyan ada. wong duwe Padahal kok penting golekno SPP anak. aku rondenge. Semea mundak 220 SPP kok. Lah salahe anak-anak yang ngasih 7. Anak loro nek sapene 7 kebut. Sapa sing manak? Kowe. Lah aku manak tek ra dilebokno surat kabar. Maksudnya sing manak iku bojomu. Lah dak salahe bojoku. Nek salah. Tak wori ra iso meteng tiban sarungku metang-meteng. Ora ana ketiban sarung nek meteng iku. Lah sarunge katutan aku ora meteng. Ya katutan kowe yang wedhus kowe. Nyak wong tek wedhus ya. Ayo, Lah anak akeh ku sing salah dak ra aku. ora kowe piye? Aku dak nuruti jare wong Jawa istiadat Jawa ke roh rak kae kidul kono kae. Jare nek anak siji nara diruwat dipangan Bathara Kala. Anak siji wong anak-anak dirumati ape dipangan Bathara Kala. Anakku dak siji lanang. Ben ra dipangan Bathara Kala tak gawekno neh. Metu wedok. Lanang wedok arek kedono kedini nara diruwat dipangan Bathara Kala. Gawekno neh metu lanang neh dadi lanang wedok lanang. Ngene iku jare sendang diapit pancuran. Bener. Nara diruwat arek dipangan Bathara Kala. Terus tak kebut dadi 7 ngono. Bathara Kala ben bingung lele mangan. Lho nek ketoke nak mangan anakmu rawani ben mangan kowe maksude. Wis salah kok ngengei setugel aku njaluk setugel. Ayo. Lah apa? Lho dintani Pak Bayan nek ngarepi lho. Ada dintani aku yange bayan apa piye? Iya nyeng kowe ceblokan ngene kretek juwono iku are. Saiki apale nek ana tretek juwana kulino ya watake cah iki. Ono. Aku krungu nae najis. Najis telek. Ora emoh wong wedok nek najis. Alah. Potonganmu ngasih anak 7 nek wong wedok najis. Ah wedok ra bojoku kowe ngono ya kulino nek tretek kawak. Ngene iki watake engko muleh metu mrono, ora ngarah Kowe nak ngono persis. Congor nek kaya bebek ngono. dagelan tahun 2012 kok ngarani kok congor. Lah apa? Isin pirengke Pak Bayan. Mbok sopan sithik. Apa? Amune cocot ndara iso. Congor rantuk malah cocot. Ayo nyanyi. Ra buta. Mah mak. Kok emoh iki.
Lah wong ketoprak to mbok kon nyanyeni aku ku lho. Lho kowe mau tak jak tak kon nyanyi kok. Wis mbok tabuhi terus lah. Mbok nggo kalah-kalahan lele ancen aku anake wong ra duwe. Lho kok ngerti kowe? Anak kowe ya anake wong sugih ndek iki makem buah kalunge plastik. Anak wong sugih nek mbokku kalungan plastik iku. Nek mbok ora kalungan plastik nek Pak Am ya bakul emas. Lah ya mesti ya. Heeh, gawene ditawakno ning terminal ana anggere ana bis teko kok ditawani. Mas, paring-paring Mas. Ngemis iku. Paring-paring Mas iku kemis. Ngenyek. Ambekan lah kowe ku gawean kok nginceng ae bolongan niku ndak. Lah iku lho bojone Kancil bolongane ombu nampuk inceng. Cangkemem iki lho. Kok tekan bolongane bojoku ombu. Bolongane irung ngerse ra karuan cah iku. Mulane aku begawe karo ndek niku jijik aku. Omong ngam lah, Dik. Aku ki borok ampe mbok jijik-jijikno. Wis potongane rambarek, nyepet-nyepeti moto. Dadi wong lanang ora nombar eblas. Dadi wong lanang mbok kaya aku ngene sing ganteng. Wong mbok takokno wong semene wong glonggong. Kancil karo Singkek iku ganteng ndi? Jajal kowe ngomongo kupingem rungokno. Wong matane bojomu katarak. Matamu kono nek nyandak moto-moto. Takokno wong kene. Lah takoki ajal rungokno. Kancil kali Singkek ganteng ndi? Singkek. Dungu wae. Anjen Kancil kok mang badike dhuwit Kancil are. Jajal sing nom-nom kok lho rungokno. Kancil kali Singkek ganteng ndi? Singkek. Dungu wae. Ndungu wong sing ana cocotmu sing ngomong. Anjen kuping budhek karo. Ora ana. Kuping kek budhek iku. Lha nek ora budhek mang tak jak omongan teh hae. Ngenyek iku. Lah tak undang Dungu. Krungu. Lah jajal jenengmu sapa, Mas? Kancil, Dik. Omahmu ndi? Trangkil. Kowe wis duwe bojo? Wis ah. Wis duwe anak? Yo wis. Anakmu pira? 2. Iya. Kuping budhek ngono kok digawa ae ra ditinggal. Lho kowe iki ndungu tenan apa ora? Krungu, Kek. Lah jajal jenengmu sapa? Kancil. Omahmu ndi? Trangkil. Wis duwe bojo? Wis ah. Wis duwe anak? Wis. Anakmu pira? 2. Iya. Cak omongan sin-sino wong. Nak kowe apa? Kowe ya budhek. Singkek kok budhek ya gengsi do. Alah kaya begenggek malah. Wong muni gengsi ki. Tak takoni krungu. Dungu. Jenengmu sapa? Singkek. Omahmu ndi? Jetak Pati. Kowe di bojo? Wis. Kowe di anak? Ya wis. Anakmu pira? 2. Wanya? Nomor 1 lanang le. Nomor 2 wedok. Ini sing lanang bar sunat. Sing takok anakmu lanang sunat sapa? Wong aku nyanyanya. Wong kuping emasam budhek tok. Wong kuping merah padha, kuping sisian ngono kok mbok gawa ae. Kowe nyenyek wong kupian nek sisian iki ndak. Lah buktine sisian. Ora iso. Kowe ora percaya nek kuping sisian? Gak. Jajal sapi. Kebo. Oh ya kebo karo sapi dak sisian. Wah yo ora kupingku tok ah. Sapa? Kupingmu ya. Ya ora iso. Sapi. Wah, urung. Nek aku kupingku sisian, sikilmu yo sisian kok. Ora sikil padha apik ngene. Lah iki sikil ndi? Sikil tengen. Lah iki. Sikil kiwa. Lho, tengen karo kiwa ndak sisian. Ala padha ae sikil yo sisian. Yo ora iso. Lah iki sikil ndi? Sikilku. Lah iki. Yo sikilku. Ora meja ya. Omonganmu, wong kowe ku wong tuwa isin-isina wong. Nek isin-isina wong. Kena nggo conto cah cilik ngombokan kuwi. Wong ora duwe sopan mlaku pencolotan kok jaran ngono. Matane. Lho ngono kok nyandak moton nah. Hati aku mlaku pencolotan. Lah buktine ya pencolotan jajal mlaku. Ngenyek ta iki. Mlaku gantenge ngene. Lho. Ngene ku ora pencolotan. Ya ora aku tok kowe barang. Sing kok pencolotan ya gengsi do. Halah ya telek dong. Aja mlaku. Ulah. Lah ora tek wedi le. Balik rene, balik ya. Ulah. Wedi ya.
Wong kowe iki ora penculutan tok mlaku wae celengakan kaya copet. Ora iso. Ora iso apa jajal mlaku? Alah. Emang duwe sapa? Endi? Ngene ku ora celengakan. Lha aja bodono dhuwit kok. Lah iya. Kowe ya padha ae. Sapa? Jajal mlaku. Mlaku celengakan. Nah. Mlaku celengakan sandung watu tiba modar. Jajal. Mlaku ya apa sing dituju ah. Iku dhuwite sapa iki? Mbok ora ro ah. Iku dhuwite sapa? Lah duitku wis akeh kok. Kowe tak wales nek ra iso ya. Awang kowe ku mripatmu ora awas ngono kok. Ngenyek. Mripatmu awas? Awas. Nah, awas tak bedheki. Jajal ki pira, Mas? 1. Betul anak ngene? 2. Benar anak ngene? 3. Heeh, anak ngene? 4. Goblok 5. Matane katarak jadi 1, 2, 3, 4. Lah iki sing ndodok ra mbok itung. Lho ana sing dodok. Ya ora mek 5. Lah pira? 6. Lah kok 6? Lah iki pange ra mbok hitung. Ana pange. Ya nek ana pange ya ora 6 malah 7 ah. Endi? Lah iki wite. Wah ya ora mek 7. Pira? 8. Lah kok 8? Lah iku woe. Awang kowe iki menungsa kok panca ndiamu ra jangkep blas. Ora jangkep. Kaya drijimu ku pira? Lho drijiku ya 10. Driji mok 7 ngono kok. Wah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lah jan sing ngitung kowe dhewe jajal tak hitungno dak mok 7. Jitek 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mok 7. Lho ketoke tak gawa mau genep kok. Sik. 0, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ngono kok. Lah jan sing ngitung kowe dhewe tak hitungno. Jitek 2, 3, 4, 5, 6, 7. Mok 7. Iki kepiye cah? Mau tak gawa nek kau mau genep kok. Balene jae. Jitek. Oh. Ya apa? Nganggo tek barang ku apa? Lah nek drijiku mek 7, driji malah mek 11. Driji 10 ngene are 11. Jajal hitung. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11. Kok iso 11? Tak hitunge. 0, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 kira kok. Ya kok ana kene barang iku lha opo? Ngawur ae wong kowe iki menungsa ya ora duwe rai kok isin-isino wong. Ngenyek. Lah tek ra tak nyek kok anjen kowe ya ora duwe rai. Lah iki dak rai. Lah udak pipi. Lah iki. Udak irung. Lah iki. Udak mata. Apa doae kowe ya ora dirai? Ya duwe. Ndi ra? Pengen ngerti raiku. Ndi? Lho rai tek. Ndi raimu? Lho besok do liwat kene mendelok ketoprak ngono ya. Lah piye juwono kono kuwi macet. Macet, heeh. Ayo. PO Hartayanto. Ayo. Su. Hei. Aku hadek kowe su ndak? Ana nyanyi tek ada su. Ora mbok rungokno sik. Su. Iki kaya asu tenan cah iki. Asu iku apik kok. Asu tek apik. Asu iku apik. Ya elek asu nek kanggone wong Islam ku najis sing pol najis kena diarani najis mughaladh. Walah, mungkin mughaladh nek cocote mughaladh. Wong pase mbok padakno kowe wong munafik ya mughaladh ya ngono. Pase ya mughaladh. Piye? Mughaladh. Mughaladh ora ada mughaladh. Yo. Anak Betawi Sahur. Wayahe apa iki? Ketinggalan zaman katene Rek ayo rek aku mlaku ning tunjung Rek lagune ayo apa? rek rame-rame bebarengan Cak ayo cak sapa gelem melu aku Cak ayo cak golek kenalan cak ayo
ayo main pacar-pacaran ning ayo main cium-ciuman daripada cium beneran pikiran pusing tidak karuan belum dicium kok neng nyosor duluan ana rondo manggon ngarep omahku piye ta yen weruh aku dheweke guyan ana karepe aku ra ngerti saben dina aku kirimi roti panjang umurnya serta mulia serta mulia serta mulia wow aku rindu katakan padanya aku rindu kau burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu udan dinis luwunge ngombe nono banyu segara wong ayu dandan pantes ra melu duwe titenono besok yen wis rondo wow aku rindu katakan padanya aku rindu kau burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu ijo-ijo godhonge waloh godhonge waru duwe bojo aja gelem diwayoh nek duwe anak ditinggal mlayu wow aku rindu katakan padanya aku rindu kau burung nyanyikanlah katakan padanya aku rindu nek nyanyi ku lagune sing apik apa lho lagu-lagu kuno kae kan apik kaya ana jangkrik genggong heeh kendal kaline wungu lho ngono kae ajar kenal mumpung ketemu lelene kecegur banyu kecegur ing wanci dalu aja nesan-nesu ayo guyang-guyu nek singkek bojone ayu ya ha oh ya ya jangkrik genggong jangkrik genggong nek singkek omahe gedhong oh enak ta apik ayo aku sing aku kendal kaline wungu ajar kenal mumpung ketemu lelene kejegur banyu kejegur ing wanci dalu aja guyang-guyu aja nesan-nesu nek kancil bojone bisu